Mbak Rijal ora tau poso. Lah wong yo Rijal iki bolone Andre, he. Rijal ki bolone Andre. Dadi yo sakbene, yo koyo ngono kuwi kelakuane, meh padha, yo. Sing jenenge Rizal karo Andre iki meh padha. Kuwi bolone, Cuk. Apa meneh wae poso kok ngene, he. Pokoke janjian ning mburi, ha. Buka melok buka, sahur melok sahur, gerang ra tau poso, tuwek ape dadi apa? Bocah kok ora toto jaran Rijal ki panggah hae janan. Kupinge ki jane ngrungokne apa ora? Ha? Ngrungokne apa ora? Rijal kowe tuwa ora poso ape dadi apa su? Kok iso-isone celutak. Kowe sahur melok sahur. Ha, wae poso macak nglemesi. Mari ngono metu tibae apa? Tuku tahu lontong, kaya ngono kuwi. Lek gak ngono nggodhok kemi. Jam 4 melok sahur. Jam 8 langsung godhok kemi matane jalan Rizal iki kelakuane Rizal ki ngene iki padha ae koyo Andre wong ya bolone.